rin di awak katusin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidule terok niki kata, tetapi tidak jawab benar sih. Padahal diusung lo jajan kuwu atah niki wae. Kulo balenane malis pindah malih nggih. Wawane alhamdulillah paringi adem. Kok mboten Jawa sekedhi ngoten panas niki wae nggih. Muga-muga kemantene paringi atine adem, sakinah mawaddah warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ashabal jannati al-yawma fi suhulin faqihun. Hum wa azwajuhum fi dilalin 'alal araiki muttaqun. Lahum fiha faqihatun wa lahum ma yad'un. Al-ayat sadaqallahul 'adzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Hadratil kiram, dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, pinisepuh, wabil khusus bapak-bapak tokoh masyarakat ugi sesepuh dusun Jakung. Leres nggih Jakung nggih. Bisa Jati Langkung ingkang kula hormati. Kasumrapono bilih kula wonten mriki matur kajibah mewakili panjenenganipun Bapak Jauhari ingkang alhamdulillah wonten sonten mriku ugi panjenenganipun saged rawuh wonten mriki panggenan. Saya perlu menika menyaksikan putra-putrinipun dan mendoakan semoga menjadi mempelai yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pertama-tama monggo puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kerangkeng dalam acara pengantin menika kula kelan panjenengan sedaya dipun paringi sehat wal afiah. Semoga saja mempelai berdua, kita selalu berdoa menjadi mempelai yang barokah, menjadi mempelai yang sakinah mawaddah, bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Salawat salam kawula aturaken dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberi suri tauladan ugi beberapa tuntunan dumateng kula kelan panjenengan sedaya termasuk acara pengantin utawi walimah. Bapak Ibu yang kula hormati, kula mboten panjang lebar kanten wau sampun banyak sangat kali ingkang adi wicara berdoa di sampun kathah. Dados kula wonten mriki kajibah mewakili panjenenganipun Bapak Jauhari sak perlu masraken dumateng putranipun ingkang asma Anggah Triyono. Dados mulai detik menika kula kapurih masrahaken putranipun. Setunggal kula pasrahaken dhateng Ananda Elma Silvia Wardani. Nggih niki sampun tepang nggih pun dangu tepange. Alhamdulillah. Mboten enten paksaan nggih, saling mencintai nggih. Alhamdulillah muka-muka sampai di akhir hayat nggih. Ananda berdua tidak ada manusia yang sempurna di dunia niki nggih. Pasti ada kekurangannya. Yang perempuan banyak kekurangan, Kang Mas Anggah ya banyak kekurangan, padha belum pernah membina keluargane nggih.
keluarga, membina keluarga yang paling ampuh itu saling pengertian. Okay? Jadi sing lanang ngerti sing wedok. Artinya barang ngerti niku mboten kena didelok mata. Niki khusus mempelai berdua mawon. Ngerti niku mboten kena didelok mata. Sing roh ati sampean lanang karo wedok. Oh bojoku rupane kesel. Ya. Kan mboten semrat ditingali, tapi ati sampean kedah ngerti. Oh bojoku wis nyambut gawe temen ning urung oleh rezeki. Ya, kedah ngertos, nggih. Oh bojoku rezekine diliwatno aku. Ojo domeh sing wedok sing lanang gak patek iso nyambut gawe, gak diparingi gak patek oleh rezeki. Gusti Allah niku ngekei dalan rezeki gak mesti teko liwat wong lanang, nggih. Kadang sing wedok diparingi lancar nyambut gawe. Sing lanang mboten patek oleh dhuwit. Lah sing wedok kedah ngerti. Kecil wedok kedah ngerti. Kok sing lanang sajake kok sinis? Ojo kuatir Mas. Rezeki sampean diliwatno aku. Ha nah, ngoten nggih. Dadi atine wong lanang cek gedhe. Sakbalike sing wedok ya ngono. Ya apa Mas aku gak iso ngewangi sampean nyambut gawe. Ojo kuatir Dik. Rezekimu ambek Gusti Allah diliwatno aku. Aku mati belani sampean. Dene aku mati golek rezeki belani sampean atiku ridho lan ikhlas. Kudu sumbar ngoten nggih. Ha nah, sing wedok ngoten. Gak ada manusia niki sampurna mboten enten. Tambah suwe dadi kemanten niku mboten tambah enak. Tambah rosalah wah kowe sing lanang. Wis, lha nek salah mboten oleh diomongno wong lintu nggih. Diomongno. Gak gampang rundingan wong lanang mbek wong wedok ngeten iki. Belajar mulai kok bengi mulai menih. Belajar napa? Belajar ngomong enak nang sing wedok. Dik sampean wis bojoku. Sapa maneh sing ngandani lek gak aku? Masa aku katene kanggo bapak bayang. Ngaten nggih? Sing wedok nggih ngoten. Mas, ana daerah kene iki biasane melok tampilan. Nggih, sampean melok arang-arang titik. Ngaten nggih? Nah, dia dados sing penting pengertian. Insyaallah nek padha pengertian. Pegeloyo apa wong lanang? Nek wedok sing wedok iku sajake ga iso turu, pijetono. Sampean pijeti. Mustalah aku tukang pijet mudik. Ojo gak usah golek tukang pijet liya-liya. Masih jam 12 bengi wong ana tani pijetono. Loh aku bojo sampean masih blondone mek titik. Engko napa mboten? Wis nyambut gawe nek gak patek oleh dhuwit, ana ani. Mboten enak, nggih tambah mboten enak nggih. Nanang ati mon. Mboten mawon dados pesen kula. Sami pengertian saestune, rezeki mboten mesti dilihat wong lanang tok. Kadang dilihat ngomong wedok, kadang dilihat ngomong lanang. Nek ancene rezeki melihat wong lanang, sing wedok ya kudu nyadari, sing lanang kudu nyadari. Dik bahwa duit sing liwatku aku akeh iki rezeki sampean. Rezekine anakku, anak sampean ya rezeki sampean diliwatno aku. Sabalike kadang wong lanang diparingi gak patek iso nyambut gawe, sing wedok lumancar. Ojo kemenyek-kemenyek nemen. Loh, Mas, ojo. Ya iki rezeki sampean Mas liwat mbok aku. Ojo cilik ati, ayo urip bebrayan wis, ayo wong loro yo apa sing enak. Ngoten nggih? Nah, Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kula kinten cekap semanten anggenipun kula napa nggih? Pesen-pesen, dileng-eling nggih, pesen-pesen dhateng kemanten. Sekarang kula mawakili panjenengan pun Bapak Johari yang sedahipun ananda mempelai laki-laki. Tapi kula pasrahaken pertama datang panjenenganipun nggih menika ingkang istrinipun wau sampun kula pasrahaken sak menika kula pasrahaken datang Bapak Sumarno dalah Ibu Sulami putri Bapak Sumarno niku polane kajeng kula pasrahaken lah kula masrahaken nek mboten rewangi yo napa niki oh nggih panjenengan nggih Bapak Sumarno alhamdulillah paringi sehat muga-muga rezekine lancar anake paringi sakinah mawaddah warahmah. Bapak-bapak ingkang kula hormati, wonten mriki tabung khusus dumateng Bapak Sumarno beserta Ibu. Kula mewakili panjenenganipun Bapak Johari. Leres panjenenganipun nderek mriki, ning panjenenganipun boten kulino matur. Dados kula dipun kangen makili. Boten napa-napa nggih, Bapak nggih dipun tampi. Dados ananda Angga Triyono dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim ilahi anta maksudi waridoka maklubi
la haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim. Ananda Angga Triyono kula pasrahaken dhateng keluarga mriki sedaya dalah para bapak para kakang masyarakat. Ananda Angga dereng pernah membina rumah tangga, dereng pernah selalu bersosial. Mbok menawi mangke wonten napa mawon ingkang kurang pas ingkang sekintenipun mboten sesuai kali adat piadat wonten dusun Jakung, kula suwun dipun paringi wawasan, dipun paringi arahan. Wabil khusus malih dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno, kula nyuwun masukanipun dateng yuga kula Ananda Angga dalam rangka membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Mekaten kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kader kami kader ibu negara itu sudah sampai masyarakat akar wasrah penampilan tekakum minang kami sisi le keluarga agung toko cawari pasal ibu pidato mata sebanuan dari ini tuan tuan sakung para rabu kaum semua putri dari kebangun tungkap pelaksananya di coro ini beriku atur tren pasrah tentang pinangan tekakum kasihkan berapa nutup isamangi pada tipun salinannya dari tipun tipun atau haji kalimin Mereka kuasa sulih, talang ngatur saking keluarga agung, Toto Sumarno, terasa berdaya sulami. Kata kebatan bagaimana itu, kali ini waktu kalau lo sumar ke agak.